ya Bandung. Saat durunge aku mau pateni ya rayunan disek ngono ta ya. Aku nek wis kok. Bandung. Bandung. Aja mbok ngono-ngonoke. Joko Bandung. Ngopo? Mbok ya ora usah mateni aku Rita. Ning kowe gelem dadi bojoku. Aku tetep ora sudi. Gelem. Ora sudi. Kowe njaluk apa? Aku ora njaluk apa-apa. Kowe njaluk Mas Bicis Raja Brana? Aku wis duwe kabeh kuwi. Heeh. Aku tetep ora sudi dadi bojomu. Luwih becik aku mau pateni wae Bandung. Tinimbang mbok dadekne bojomu. Amarga aku gak karang seliramu Bandung. Lah kok yo wis. Kowe njaluk apa? Aku njaluk mau uyel-uyel entuk. Wakil entuk? Oh enggak. Ling gender ku wakil. Wes njaluk apa? Aku njaluk ambung Bandung. Eh? Njaluk ambung. Ora sudi. Aku terima ora sudi. Oh alah, ayo. Mambengi ngimpi apa? Adegan iki wayahe Jororo Bandung. Ngopo? Sing mesra-mesra ngono. Iki panyuwunan kok iki. Oh, panyuwunan. Kowe njaluk apa wong ayu? Aku duwe panyuwunan Bandung. Apa? Aku njaluk Candi Sewu ana ing sewengi kudu dadi Bandung sanggup apa ora? Kowe ngremehke karo aku ya kowe iki cara-cara mong iki. Gelo, gelo polah dhewe, polah dhewe. Lendro. Lendro. Iya. Mboten sah cemburu lho jenengan kula duet kali Pak Camat tau. Muka kayak cemburu. Mboten sah cemburu. Ajake kok kayak geding kula kali Pak Camat. Kok tambah sah cemburu cintaku hanya untukmu. Ajake kok wau pun getem-getem kali Pak Camat. Pun to kula kali Pak Camat niku hanya sekedar duet. Kalau hatiku tetap untukmu. Cangkemmu menengo cangkemmu. Wong rek. Wong asline jenengan matur iki idolaku kok nek pinggir dhewe. Niku asline jenengane munafik. Lah wong sing ingkang ngersani kula lenggah ngriki lho jenengan. Jenengan wau teng pondokan nek mati-mati. Engko pinggir dhewe lho ya, Dik. Aku gak semangat gak sama nek pinggir. Ngono kok ning panggung teng ajenge warga Rejoso kok muni idu idolaku kok nek pinggir. Kosek, kocok. Apa ya sifatnya wong lanang ngono kuwi ya kira-kira ya? Kosek, tak maca layang sih aja nyangkem bae. Niki saking Pak Kardi Soto Klaten. Klaten. Mirengaken utawi mirsani lumantar streaming Jodi Pati. Wah, ingkang nimbali bincang ruwah. Mbak Yu Cangik nyuwun sesideman matur nuwun syukur kula saking penggemar panjenengan. Pak Basir saking Kepuh Kertosono, kula nyuwun nggih lagunipun Loro Jonggrang nggih. Menika wingi dalu Mas Tantut, kula wungon wonten griya sinambi ningali wayangan. Nyuwun dipun paringi lagu kangge tombo kangen. Menika saking kula, oh Pak Siswoyo Rejosari Mbojong Pekalongan sing ajeng nimbali cing ben Agustus. Oh niku nggih. Agustus niku ta? Heeh. Nggih, kula nggih pun dijawab kalih mriku. Sapa? Nggih kalih teng Pekalongan niku wau? Sapa? Teng Pak sinten teng Pekalongan wau? Kuwi dijot Pon Daud apa piye kuwi? Tirase Pak sing teng Pekalongan niku wau lho. Ya Pak Siswoyo. Nggih Pak Siswoyo. Matur nuwun sanget. Jonggrang. Jonggrang. Ana apa Joko Bandung? Negaramu wis bedah. Ana nenen-nenen cara kuna nyebutake yen to negara bedah ki mau kudu bisa mboyong marang putri. Lho nek to nganti dina iki negara wis bedah, kowe dadi putri boyongan. Wis suwe nek ku nandur tresna karo kowe.
pitung tahun kepungkur aku ketemu karo kowe wis nuduh rasa tresno karo kowe mulo manut wong ayah yo tak pondong nyemek semantep pondongane pun kakang tak gadang akeh anake aku tresno karo kowe wong ayah Joko Bandung aku ora sudi mbok dadekke garwa aku ora tresno marang sliramu Joko Bandung opo aku kurang bagus bagusmu bagus sugihmu sugih neng aku ora tresno karo kowe Bandung sithik wae aku ora duwe katresnan karo kowe Bandung kurangane apa nanging kowe kudu eling negaramu wis bedah kowe bongo apa nutut aku tetep ora bakal gelem dadi bojomu wong bebojoan kuwi nang atiku do ana rasa tresno neng aku ora duweni rasa tresno marang kowe Bandung yen kowe ora gelem ngladeni aku tak rudo paripeksa mbok rudo paripeksa kowe tega ngrudo paripeksa karo aku Bandung tega aku tetep ora sudi nadyan mbok rudo peksa aku tetep ora sudi dadi bojomu Bandung aku wis dipacar ngerti pacarku sapa bapak lurah luweh bagus luweh sugih terus yen to nganti dina iki kowe ora gelem ngladeni kelawan aku kepeksa aku tegel karo kowe pisan tak rudo paripeksa sing kaping pindhone mesti tak pateni aku luweh mok pateni Joko Bandung tenang tenang Bandung Rinio tak pateni Bandung. Sadurunge aku mau pateni ya rayunan dhisik ngono ta ya. Aku nek wis mbok. Bandung. Bandung. Aja mbok ngono-ngonoke. Joko Bandung. Ngopo? Mbok ya ora usah mateni aku Rita. Ning kowe gelem dadi bojoku. Aku tetep ora sudi. Gelem. Ora sudi. Kowe njaluk apa? Aku ora njaluk apa-apa. Kowe njaluk Mas Pices Raja Brana? Aku wis duwe kabeh kuwi. Heeh. Aku tetep ora sudi dadi bojomu. Luweh becik aku mau pateni wae Bandung. Tinimbang mbok dadekne bojomu. Amarga aku gak karang sliramu Bandung. Ora kersa yo wis. Kuwi njaluk apa? Aku njaluk mau uyel-uyel entuk. Wakil ento? Oh enggak. Ling gender itu wakil. Wes jalu apa? Aku jalu ambung Bandung. Eh? Jalu ambung. Rasudi. Aku terima Rasudi. Oh alah alah. Ayo. Mambengi ngimpi apa? Adegan ini wayahe Jororo Bandung. Apa? Sing mesra-mesra ngono. Iki panyuwunan kok kowe. Oh, panyuwunan. Kowe njaluk apa wong ayu? Aku duwe panyuwunan Bandung. Apa? Aku njaluk Candi Sewu ana ing sewengi kudu dadi Bandung, sanggup apa ora? Kowe ngremehke karo aku ya. Kowe iki cara-cara mong iki. Gelo, gelo polah dhewe, polah dhewe. Piye Bandung piye? Kocorono. Tak turuti, kowe semune ngepala karo aku kowe ngina kalawan aku. Apa dikira aku ki mau wong lemeran apa dikira aku ki mau wong saudon loro saurupan. Tak turuti. Sanangan. Semengi kudu dadi. Sawangan panyuwunmu tak turuti wong ayu. Bener Bandung, iki panyuwunku candi sewengi cacahe ana sewu. Ning aku durung percaya yen aku durung ngitung dhewe Bandung. Itungen. Iki kok ana candi ireng gedhe iki kok candi apa Bandung jenenge? Kuwi jenenge Candi Bentar. Oh, Candi Bentar. Hmm. Candi Bentar. Hmm. Ka
ae kok ana candi bagus gedhe dhuwur kuning candi apa bandu? Kae jenenge Candi Jago. Pak Lurah terbaik. Kae kok ana candi ireng manis. Kae Candi Camat. Itungen. Sisihe camat kok ana candi Uwayu Wadon ke sapa bandu? Kae Candi Kawanitan. 550 750 890 terus 999 Bandung candine ora ana 1000 Bandung candine 1000 kuwi siji Bandung. Semak batok meripat melorok orang dedelok ketoke kowe wong ayu ning jebul pupuran wiso atimu kowe ngungkuli kecingi peceret atimu letek ngungkuli kecingi peceren kowe semuningino kelawan aku kowe kepingin ngerti marang katiasanku. Iya Bandung nyatane aku njaluk candi seseh cacah sewu ana ing sewengi nyatane ora ana sewu. Kurang siji. Iya. Kowe sing dadi genepe. Sik. Ora eneng kok disotke dadi sewu terus. Terkejut, Pak. Terkejut piye ngono? Ngono. Wong wedok niku, sik tok. Jenengan niku kok kaya ora ngerti karo wong wedok. Wong wedok niku lek kaget mesti jerit. Oh iya. Mula niku kula wau kaget terus jerit. Wong wedok jerit kok dipaido. Oh iya. Nggih pun kersane to, wong wedok niku lek jerit nangis guyu pun mboten sah dipaido. Paya. Loro jungkrang kowe pancen ayo tenang. Ora mukal yen aku nandang kasmaran. Waspada no prajurit nu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yen aku lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa lara jungkrang melu ta sun pundhut garwa. Iya jungkrang penjaluk mutan buruti. Oh,
Bandung lanang ing jagat Puro ratu pengging Prabu Tamarwaya aku duwe aji sakti Panggawasa loro jengkeran nang buta sun kundut